Wes, lumayan luar biasa. Nduk Ken, Dalam, Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Aniki to, Pak. Oh saiki yo. Kok saiki yo gara-gara yo iya. Iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jalaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Salaman sik. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang iku. Sampeyan iku dene Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bisa mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat adalah ya yang ya. Gile, Pak. Gile. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah, gone Pak, kurang. mandok wis lho, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono. Setan. Lagi teko, Pak. Wis kom, Pak.